Bener-bener klasik tengdung pengikian. Singar panteka majikan dewek. Minakan Diana Sastra. Tangan rindu kanggo maturaken puja kelawan puji dumateng Gusti Kang Maha Suci. Ai penong-nong, ai penong-nong. Penonton. Oh, penonton buat penonton. Kula nyuwun pangapurane Allah. Nyuwun sehat. Patroli.
Mama makenan karo bos Ari sing duwe PLT Upatimban JO. Oh, PLT Upatimban. Mamae Clara. Clara. Minangka sing sumuradeng. Oh, kelingan banget sing sumuradeng iki. Lagi nonton bocah ya. Ora kelingan maning. Pasti kelingan karo Salon Fitri Indramayu. Aduh. Salon Fitri Indramayu. Wong kang paling emang Salon Fitri Indramayu. Aja ketinggalan, aja ketinggalan. Bos Marcel karo bos Eva. Bos Marcel gandengan karo bos Eva. Minangkane sing duwe Azela Rotan Sintetis. Oh, sawer bos, bos sawer, Rotan sawer. Sintetis ayah raya kita sintetis. Orang ketinggalan maning karo bos Boncel. Jalan-jalan bos Boncel. Bapak Guntur wong kang paling emang. Wong paling emang. Ngaturaken kesuwenesan. Iya. Sing sampun. Ketinggalan kanggo dianakku, FDR. Dianakku FDS Indonesia sini ngendi bae. Ora tak sangka bokat sirak ora samono. Bengikin alhamdulillah Diana Sastra seger delengane.